Tradisi upacara adat Manten Mojoputri adalah prosesi pernikahan adat khas Kabupaten Mojokerto yang melibatkan penggunaan busana pengantin tradisional yang bernama busana Mojoputri. Busana Mojoputri merupakan hasil alkulturasi budaya Kerajaan Mojopahit, Islam atau Demak Mataram, dan kolonial Belanda yang menjadi simbol kekayaan budaya Mojokerto. Upacara ini biasanya melibatkan serangkaian ritual yang melambangkan penyatuan dua keluarga dan harapan kehidupan rumah tangga yang bahagia dan harmonis. Pemerintah Mojokerto aktif melestarikan tradisi ini melalui seminar dan gebyar pengantin untuk mengenalkan dan mempertahankan budaya tersebut di kalangan generasi muda dan masyarakat luas. Mari kita simak bersama penjelasan lebih mendalam tentang Manten Mojoputri bersama narasumber. Tepangaken kula Setu lair wonten Wonogiri tanggal 11 Januari 1960. Sakmenika wonten Desa Losari, alamat kula sakmenika Sudung kula nggih menika Losari Gang Gangsal RT Kalidoso. Kados pundi mula bukane wiwitan tradisi lan sejarah asal-usul upacara pengantin Mojoputri? Mula bukanipun ngeten Mojoputri menika karipta dening Pak Mahmud Jen. Pak Mahmud Jen itu kalau semanten Bupati Mojokerto tahun pinten tahun 1993 niku. Karipta saking tradisi ingkang wonten namung dipun napa nggih dipun gali malih dipun sinau malih ngaten lewat Pak Mahmud Jen. Riyen wonten nggih mboten jenenge mboten Mojoputri tapi napa niku temanten loro pangkon ngaten riyen. Terus karipta Pak Mahmud Jen dados temanten Mojoputri sakmenika niku karipta wonten taun 1993. Ginanipun kala semanten kagem Pak Mahmud Jen pikantuk dokter wonten UNER menapa niku gali Mojoputri kangge kasanah budaya Mojokerto umumipun khususipun umumipun nggih Jawa Timur umumipun ngaten. Kados pundi tata laku utawi tata cara Bapak Mojoputri? Nggih. Upacara pengantin Mojoputri. Mojoputri niku tata lakune nggih sami kali rumiyin namung rada di benahi kersane sae tata gelare sae ngaten. Kawitan Mojoputri niku dirias rumiyin wonten Panti Busana menika benten antarane kakung kalian putri. Temanten kakung dirias wonten Panti Busana ingkang sampun dipisah saking griyanipun temanten putri Panti Busananipun wonten dalemipun piyambak. Dados sampunipun dirias ditemokaken menika temanten putri sampun wonten kuwade tempat upacara niku panggenan upacaranipun wonten kuwade mriku. Terus temanten kakung rawuh niku diiring terbang jidor. Jadi nek mawi titian nggih saged mawi kereta napa mboten mawi titian nggih namung barisan rombongan menika waris sarang-sarang
ngajeng temanten diapit rama ibu kembar mayang, terus wingkingipun ubo rampe lan sanes-sanesipun wonten, terus pangombyong terus ditemokaken temunipun saderengipun ditemokaken menika wonten jagoan niku pasrah temanten sakjane asline pasrah temanten, tapi ing mriku wonten kaya garapan seni ngoten, dadi wonten sing nek ngarani nggih jagoan. Mriki mbeta jago, terus niki nganone terus mrika wonten sing nampi ngoten, dadi pasrah terus wonten sing nampi, terus nembe ditemokaken. Sak sampunipun ditemokaken nembe diarak dateng kuwade terus dipun lenggahaken. Namung tata caranipun temu niku benten kalih temanten Solo, Jogja mboten sami. Jadi nek temu saampunipun dipasrahaken wau terus temanten salaman iku didongani donga manten, terus pidak tutuk telur ngaten, kepiyok telur diriyen dikepiyokne ngaten, terus ditutuk endok bathuke. Rampung mboten mawi anu napa niku kaya bantalan gantal dan sebagainya niku mboten nek wonten ing anu Mojoputri. Jadi anune nggih namung niku wau. Jadi dikepiyok nganggo godhong kelor niku terus ditutuk endok bathuke. Mboten malah dipidak, nek kilen kan dipidak ngoten. Nek Mojoputri ditutuk ning nggen bathuk. Niku pun sing nutukaken ibu utawi bapak saking Pinispo. Jadi setelah salaman ngoten terus anune dijajaraken terus ditutuk telur niku dua-duanya. Nembe arak dateng pelaminan dilenggahaken teng mriku. Jeneng anu ingkang sinebat wisudan dadi wisuda teng mriku. Ngaten kira-kira alure temu. Menika menapa mawon uga rampenipun? Nggih, uga rampe temu napa uga rampe sing anu niku wau. Nek uga rampe enten kalih maksude. Uga rampe ingkang dipun beto saking temanten kakung lan sapangonjongipun setunggal jagoan niku wau. Jagoan ingkang dikempit terus tinggi napa niku wau masrahaken niku wau. Terus kalih kloso bantal di temriku buta kloso bantal. Terus nomor 3 ongkek niku isine alat-alat dapur, alat-alat pawon itu. Alat-alat pawon. Terus angka 3 jodang niku isine panganan setunggal kula jlentrehaken mungkin apa sakniki mawon nggih dadosan nggih artinipun ngeten jago niku simbol saking piantun jaler. Dadi mila anune ingkang dibeto jago. Terus kloso bantal menawi pun kawinan niku tegese sampun siap. Dadi panggenan terus anu niku ingkang anu napa niku kangge papan niku sampun siap. Terus kalih ongkek. Dadi ongkek niku isine bubak kawak jenenge. Ongkek niku bubak kawak niku isine alat-alat dapur. Dadi nek wis papane anu sing dienggo masak ya ana kudune anu. Sing dienggo masak lan sing dimasak ana. Lah niku bentuke ongkek wau. Utawi bubak kawak. Terus mburine wonten jodang niku
tegese jodang wau isine kan panganan. Dadi sing dipangan ya ana niku wau pun beto. Dadi sebagai kanggene tiang jaler nek pun wani rabi niku ya siap siap panggonan, siap mangani, siap nafkah lahir batin ngaten. Dadi simbole ngaten. Terus sing kembar mayang ngarep wau sing sadere itu wonten kembar mayang niku simbol mustikaning niku. Dadi nek nggambaran nek niku nembe sepisan menika nglampahi palakrama. Dadi nggih simbolne mulane kembang Pancandaru niku. Dadi Dewa Daru Dewa Daru sing wujude kembang napa niku kembar mayang itu Dewa Daru. Tur kembar mayange kangge Maja Putri benten janur ngeten, tapi mboten ngilangi janur terus pucuke enten kapas terus enten lomboke. Dadi enten kapas ngeten terus pucuk ngeten lombok abrit niku. Dadi enten lunge ngeten niku ya nek keris-kerisan ya nek kaya biasane niku tapi mboten ninggal niku. Dadi enten janur ngeten sing pucuke dikeki kapas terus dikeki lombok. Niku kembar mayange Maja Putri temanten Maja Putri kinten niku. Terus uba rampe sing saking mriko niku sing nampi wau enten beras kuning kalih arta receh. Terus ten ngandhap uba rampe sing ngandhap sapau enten endhok anune enten nampan ngoten tapi dikeki kembang kaya setaman ngoten. Terus ndoke didekek mriku, godhong kelore didekek mriku. Namung sasampunipun temu dipendhet dingge nuthuk wau. Dadi enten kembang, enten endhok, enten godhong kelor mriku. Kinten-kinten niku. Terus sing bidal wau cucuk lampahe sing kakung wau cucuk lampahe mawi tombak gitu. Tadi anune beto tombak ngoten. Ngajeng berarti barisane ngeten, ngajeng dhewe tombak terus mburine kanan jago, terus mburine tombak wau kanan jago, sing pas tengah mriki temanten. Terus mburine malih ploso bantal jodang terus pangombyong niku nggih dulur-dulur nggih niku. Kinten-kinten niku berampe. Isi upacara pengantin Maja Putri. Nek kula mastani fungsinipun ginanipun ngaten nggih mergine menika bentuke upacara cengkorongane menika upacara nggih. Upacara menika kangge manembah. Tegesipun ngaten, perjalanan jantraning urip manungsa menika wonten babakan menika dados kedah nglampahi niku. Kedah nglampahi napa niku babakan kawin terus palakrama. Lah niku dilengkapi napa nggih dikanteni upacara niku. Lah niki fungsine nggih enten mriku niku ginanipun kangge manembah lan jangkepi gesang jantraning urip ngaten. Dadi fungsine Maja Putri niku kangge jangkepi jantraning urip ingkang wonten napa niku palakrama niku persembahan palakrama niku ngaten kinten. Jadi boten fungsi kangge lintu-lintunipun boten mangertos ingkang baken nek kula kok niku ngoten. Dadi mila saking mekaten sedaya uba rampe menika hubunganipun kaitanipun kalian gesang. Jadi
niku wau enten anu mulane enten papan, enten pangan, enten lintu-lintunipun niku wau. Terus nggih hubungane kalih gesang mantenipun nika wau. Kinten-kinten ngaten. Kados pundi owah-owahanipun Pak saking zaman rumiyin ngantos sakniki? Oh nggih, ewa-ewanipun nggih sampun limrahipun nggih. Nek kabudayan menika mesti owah lan gingsir. Tegesipun boten patok bangkreng ngoten terus saking kuno makuno ngantos sak menika. Menika sampun sing ingkang ajeng sampun kula aturaken nggih menawi rumiyin niku temanten Mojoputri niku awalipun temanten Loro Pangkon. Dadi nggih saking jeneng mawon sampun owah napa melih napa niku tata gelaripun terus ubur ampenipun lan sanes-sanesipun kalebet busana ingkang dipun agem manten lan pangombyong niku jelas sampun benten, sampun owah, sampun gingsir saking awalipun, saking kawitanipun ngaten. Kala rumiyin Mojoputri menika temanten Loro Pangkon menika boten juwelas kados sak menika. Nek sak menika sampun guamblang napa renteting napa niku gelaripun ngaten nggih sampun pelah, busananipun sampun pelah. Nek panjenengan nggih masalahnya mboten wonten contoh busana sampun pelah antawisipun rumiyin ngantos sak menika puwelah sanget saking Makutha terus Makutanipun Makutha Majapahit sing sampun dipun garap pun artistike pripun ngoten sampun senine pripun ngoten pun digarap sampun terus mudhun ten napa niku busananipun ngagem kados jubah tapi nggih sanes jubah baju panjang ngaten terus ingkang kakung mawi dodot sinebab panjang jenenge dodot sinebab panjang terus plat bau Garuda mungkur terus mriki wonten sabuk Trimada lan sanes-sanesipun terus mriki napa niku boro-boro menika Surya Majapahit ngeten pergi niki sampun bener-bener ditarik benang lurus ngaten kalian budaya-budaya Majapahit ketika itu terus dipun ramu indahipun saenipun dos pundi ditonton ya apik filsafate kenek terus murakabi kanggo kabeh murakabi niku tegese nggih fungsinya dapat gitu ngaten kira kinten-kinten niku jadi geseripun nek fungsinipun dereng geser tak taksih pancet taksih niku namung bentuk terus wujud sampun wah gingsir saking rumiyin ngantos sak menika kinten-kinten mekaten. Kados pundi cara pelestarianipun Bapak? Pelestarian Mojoputri menika sampun dipun napa nggih dipun umumipun sampun budidaya mboten kanten-kantenan. Pak Mahmud Jan menika bupati kala semanten niku terus kagungan napa niku kagungan kebijakan kabeh kecamatan diparingi busana Mojoputri mergi ten kecamatan mereka wonten perias-perias ngoten terus dipun kumpulaken nek mboten salah kumpulan perias menika Harpi Melati terus saben
kecamatan menika dipun paringi saking kabupaten dipun paringi busana Maja Putri saben kecamatan petang setel Maja Putri. Tegesipun petang setel niku ya petang setel niku lanang wedok ngantos papat. Petang setel sak ubo rampenipun dadi dipun paringaken dhateng kecamatan lewat APBD napa anu mboten mangertos. Sing jelas sing kecamatan niku Harpi Melati kecamatan diparingi niku kangge nglestarekaken budaya Maja Putri niku. Dadi kanthi wontenipun busana menika gelem mboten gelem tetep mlampah. Nek mboten enten niku alesane wonten mawon sing busanane ora enek kek sing golek iki angel kek nek pun enten ngoten lak gampil. Dadi niku wujud budidayanipun kersane lestari Maja Putri. Salintunipun lestari ugi berkembang napa niku tambah ngrembaka ngaten. Ditambah ngrembaka. Dadi salintunipun lestari nggih ngrembaka. Terus samomo saknika namung kalih dados nangkar kathah ngoten ngrembaka sanget ngoten. Kinten-kinten makaten. Dadi niku pun budidaya sanget gitu. Nggih.